Yuk, ini dari Sanggar Rupati akan meramati. Kita sambut yang meriah, Sanggar Rupati. Tari Anggo, berilah tepuk tangan yang gemuruh. Lurek ulane sawa. Sing dilirik ora rumangsa. Iki lho anggo kita uri-uri budaya Yogya. Lurek ulane sawa. Lurek ulane sawa. Sing dilire ora rumangsa. Anggo kita nguri-uri budaya Yogya. Anggo kita nguri-uri budaya Yogya. Ayo bagus ora brengos. Kembang kawan kutora si kumboyono mumpung
Terus Mas. Bubar wae kejoget dong. Kejoget. Nah. Oh. Yo. Jarum-jarum wong manis sembarang jarum. Jarum-jarum wong manis sembarang jarum. Tapi jarum wong manis banyak lubangnya. Senyum bukan wong manis sembarang senyum. Senyum bukan wong manis sembarang senyum. Tapi senyum wong manis mengaku cinta. Jangan nulis wong manis di atas kaca. Jangan nulis wong manis di atas kaca. Kalau nulis wong manis di atas meja. Jangan nangis wong manis karena cinta. Jangan nangis wong manis karena cinta. Kalau nangis wong manis karena dosa. Kalau ku tahu wong manis manisnya susu. Kalau ku tahu wong manis manisnya susu. Tidak ada wong manis hujan berdebu. Kalau ku tahu wong manis cintamu palsu. Kalau ku tahu wong manis cintamu palsu. Dari dulu wong manis aku pun tahu. Yeay! Sanggaria. Sanggar tari dari Rupatri At Merakmati Harjosari. Betul. Ya. Awak dhewe kalah wis mengke. Kalah. Aku wis menggeh-menggeh. Golek yanting. Golek anting. Menawa entuk. Heeh. Sing lanang tak dadekke sedulur sira wedi. Sing wedok tak dadekke Bojo. bojone wong. Karena bojoku ya repot. Oke, thank you dari Sanggar Rias Rupatri Bawen Merakmati